Ah, sakmenika gumantung Sinundrawati. Kandheng panjenengan menika sohipun para Pandhawa. Kepiye pripun carane sing aja nganti ana kedadian ya. Muni apa? Muni apa? Ngaraya kleru kaya dadali nek kepripun karo kepiye dibacut dibareng dadali ra kepiyun. Saya pahit iki. Petro kok omong-omongane kok kaya ngono. Kok kemingun iki kepiye? Ya wis aja kuwatir mengko aku dhewe sing bakal mikirake kahanane Gatotkaca Antarja. Ingkang nembe padha klera-kleru. Nggih, sing pokok Gatotkaca mbilani wong tuane, Antarja bakal njaluk kalenggan sing jajar karo Gatotkaca.